Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten ing pertemuan kala wingi sampun kita bahas sareng-sareng muqaddimah saking surah Al-Mutaffifin ugi ayat pertama nggih wiwit saking asbabun nuzulipun, asmanipun, keutamaanipun ugi penjelasan dari ayat yang pertama. Al-Mutaffifin punika kalau ini artosipun apa Pak? Nggih, orang-orang yang curang dalam menakar dan menimbang. Teng mriki redaksi ini pun mawi redaksi jamak. Jamak niku banyak orang, bukan mufrad. Kalau mufrad hanya satu orang. Nah, mriki mawi redaksi al-mutaffifin, berarti orang-orang yang curang. Berarti engkang curang di dalam menakar dan menimbang niku kathah napa sekedhik? Kathah. Ngoten nggih. Teng mriki nggih wonten, Bu. Nggih. Nah, kalau ini secara global nggih para mufassirin niki ngartosaken bilih orang-orang yang curang. Ini secara global bisa menyangkut dalam urusan ibadah, bisa juga dalam muamalah. Contoh ibadah kalau ingin apa? Kados salat, nalika salat piyambakipun mengurangi kadarnya. Kedahipun tumakninah mboten tumakninah, anggenipun wudu mboten sempurna nggih, dikurangi kadarnya, harusnya dibasuh secara lengkap tapi ada bagian yang kurang. Salat, zakat ugi nganten, puasa ugi nganten, teng hal muamalah kados dene berdagang dan lain sebagainya juga sama. Lah maka orang-orang yang curang besar ataupun kecil ini mendapatkan ancaman dari Allah Subhanahu wa taala, dia akan celaka, wailun, celaka. Di mana celakanya? Di dunia maupun di akhirat. Nggih, kalau ini celaka di dunia contohnya napa? Dipun cabut keberkahanipun, barokahipun, barokah rizkinipun, barokah rezekinipun dipun cabut dening Allah Subhanahu wa taala. Lah wonten ing ayat ingkang nomor kalih, alladzina idza ktanu 'alan nasi yastawfun. Nah, ini contoh kecurangan yang lebih khusus dalam berdagang. Menawi kalau wau makna secara global ayat 2-3 ini menggambarkan tentang contoh kecurangan atau orang yang celaka di dalam berdagang, yaitu orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka minta dicukupkan. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain mereka mengurangi. Nggih, dados dua ayat niki mboten saged dipun pedhot, tidak boleh diputus. Siapakah yang celaka? Nah, jenengan mau engkang nomor sepindah tok, alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun, orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka minta dicukupkan. Menawi nyuwun dipun cukupaken dipaske kalih takarane niku angsal mboten? Nggih, angsal Bu nggih. Lah tuku sekilo, njaluk sekilo niku rak nggih angsal to nggih. Yang tidak boleh wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain mereka mengurangi. Nggih, kita bahas sekedhik. Alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun.
Yastaufun tong mriki niki ada dua penamaan. Ai idza talu minan nasi istaufu alaihimul kaila. Alladzina idza staufu akhadhu az-ziyadah. Yang pertama, idza talu minan nasi istaufu alaihimul kaila. Yastaufun dipun maknani ditimbang dengan pas sekilo ya sekilo, ora punjul ora kurang, seliter ya seliter, tidak lebih dan tidak kurang. Makna yang kedua, alladzina idza staufu akhadhu ziyadah, menawi nimbang dan nyuwun bonus tambahan, tambahi sithik. Misalnya biasanya napa tumbas napa sing njaluk tambahane? Beras, nomele buah, ya jeruk tak sekilo tambahi loro kok telu. Ngene. Diangeti basa diangeti. Nggih. Lah ngoten niku angsal mboten? Boleh, asalkan sama ridhonya. Mriko nggih ridho jenengan nggih ridho. Ngoten nggih jenengan menawi sebagai pedagang enten ingkang nyuwun kok tambahi sithik, ngoten niku jenengan paring mboten? Paringi. Nek menawi dipun paringi kinten-kinten sing dodol seneng sing tuku seneng napa mboten? Wah seneng, sesuk bali melih nggih to. Tambah laris. Lah niku dipun wastani barokah kalih Rasulullah. Wa qala innal barokata fi ra'sihi. Dados nalika enten tiyang ingkang nimbang niki Rasul dawuh la tutaffaf wala takhlub hatta idas tawa fi arsala yadika wala tumsik, jangan ditahan menawi pun nimbang saksok ngoten nggih. Lah niku ken nambahi ken munjuli sekedhik lah punjulan kala wau niku dipun maknane dipun sebut dening Rasulullah niki al barokah, keberkahan ada pada fi roksihi kepala timbangan, tegese nek sak liter niku nggih lah punjulane niki berkah ngoten nggih, keberkahan niku punjulane kala wau. Nggih. Lah ingkang boten angsal niku wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ai idza kalu lahum aw wazanu lahum fahudhifatil lam. Gitu, terus menawi menakar atau menimbang untuk orang lain mereka mengurangi, nek tumbas jaluke luweh, ning nek pas ngedoli, nah niku malah dikurang, urik tenan to niki nggih. Nah niki sing mboten angsal. Tidak mau dicurangi tapi suka mencurangi orang lain, pokil niki. Nek ra ngono ra sugih-sugih kok Mas. Padahal tiang-tiang ngenten niki niki termasuk tiang ingkang boten sempurna imanipun, ngoten nggih. Dados piyambakipun boten purun dicurangi ning gane mencurangi orang lain. Ra gelem diapusi ning senengane ngapusi tiang sanes. Nggih. Lah niki termasuk tondo tiang ingkang boten sempurna imanipun. Dawuhipun Rasulullah wonten ing setunggaling hadis, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bahwa tidak sempurna iman kalian sampai ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Ngoten nggih. Terus nek tumbas pengen untung niku nggih kudu gelem nguntungke tiyang sanes. Ngoten. Faman ahabba Faman ahabba ayyuzahzaha 'anil nari wa yadkhulal jannah fal ta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billah wal yaumil akhir.
Barang siapa ingin dijauhkan dari neraka dan masuk ke dalam surga, hendaknya ketika ia meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah. Wal ya'ti ilan nasil ladzi yuhibbu ayyuta ilaihi, dan hendaknya ia berperilaku kepada orang lain sebagaimana ia senang diperlakukan oleh orang lain. Dados nek mboten purun diapusi nggih ampun ngapusi tiyang sanes, menawi mboten purun dicurangi nggih ampun mencurangi orang lain. Berarti saking hadis punika ugi saged kita pendet pelajaran. Pelajaran ibda bin nafsik harus dimulai dari dirinya sendiri. Menawi pengen tiang sanes sae kalih kita ingin orang lain berbuat baik kepada diri kita, kita harus mau berbuat baik kepada orang lain. Misalipun mboten pengen kok anake putranipun niku kok kecanduan HP, penyakit akhir zaman iki. Wah nek kadung nyekel HP niku wis pun mboten gagas lor kidul ngoten nggih, diceluk barang pun mboten gagas. Lah nek menawi pengen putranipun kok mboten kecanduan HP, ngoten nggih, terlalu sibuk dengan HP, maka orang tua juga harus sama. Dimulai dengan orang tuanya. Wong tuanipun nggih ampun terlalu sibuk dengan HP. Nek wong tuane ngenten terus, jangan salahkan anaknya juga sama ngoten nggih. Buah itu tidak jatuh jauh dari pohonnya. Nah niki keterak angin lesus nggih saged lho Bu. Nggih kados buah mencelat. Nggih. Nggih. Nah niki pelajaran ingkang saged kita pendet nggih saking ayat kalawau. Maka jika menimbang untuk orang lain, lebihkanlah. Ini nek wangsul teng ayat niki wau. Dawuhipun Rasul lil wazani, bagi para penimbang, zin wa arjih, timbang dan lebihkanlah. Niki enten kisahipun Malik bin Dinar niki. Malik bin Dinar daholat ala jari. Pada suatu hari ia berkunjung ke rumah tetangganya. Qad nazala bihil maut, piyambakipun pun nazak badhe seda, pun sengkik-sengkik. Pun ambekane pun Senin Kemis, ini pun badhe seda. Yaqulu jabalaini minan nar, jabalaini minan nar. Niki Malik bin Dinar niku tabiin nggih, salah satu generasi tabiin. Lah tanggonipun niku badhe seda niku mboten saged. Terus nazak sakaratul maut niku kangelan. Niku kalih ndeleming. Ndeleming jabalaini minan nar. Piyambakipun mirsani ada dua gunung dari api. Mataku lajeng dipun tangletaken lho enten napa? Nah, akhiripun keluarganipun niku criyos bilih piyambakipun punika nggadahi takeran, timbangan, dua timbangan. Sing siji pun dipun paringi pemberat, sing setunggal mboten enten. Menawi blonjo tumbas atas beras ngoten nggih niku sing dienggo sing normal, tapi menawi nggih ngedoli niki bakul. Nek menawi nggo ngedoli tiyang sanes ngangge sing sijine. Wah niku akhiripun apa dipersulit nazakipun kala wau. Ugi wonten ing setunggalipun hadis niki khamsun bi khamsin, ini 5 perkara dengan 5 perkara. Mana qadha qaumu al-ahdu, tidaklah suatu kaum itu sering membatalkan janji, ingkar janji, illa sallallahu alaihim
aduwahum, maka Allah akan mengutus pemimpin dari musuhnya. Terus piyambakipun badhe dipun pimpin kalian pimpinan ingkang boten dipun remeni. Nggih, pemimpin-pemimpin yang zalim. Sepindah wala hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasyafihimul faqra. Dan ketika hukum-hukum Allah tidak ditegakkan, maka Allah akan menjadikan kaum tadi banyak orang-orang fakir. Atas rezeki ini pun dipun cabut keberkahanipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Contohipun apa berarti ini tidak menjalankan syariat agami Islam, halal haram sing haram dadi halal. Nah, ngoten niku berarti tidak melaksanakan menjalankan hukum syariat Allah. Maka Allah akan menjadikan kaum tadi banyak orang-orang yang fakir. Wa ma dhaharatil fahishata fihim illa dhahara fihi mutta'un. Dan tidaklah ketika dalam suatu kaum tadi banyak terjadi perbuatan yang tercela, fahisyah, illa dhahara fihi mutta'un, maka Allah akan menurunkan wabah pada kaum tersebut. Nah, niki nek pun kathah ingkang tumindak maksiat lah siap-siap kemawon sak kampung sak kaum kala wau dipun paringi musibah kalian Allah. Naudzubillahi min dzalik. Wa ma taffaful kaila illa mana'un nabat. Dan apabila sebuah kaum tadi, sekelompok kaum tadi banyak orang yang mengurangi timbangan, maka Allah akan menjadikan mana'un nabat niku paceklik. Jadi mboten panen. Mriki petani-petani sami panen mboten. Alhamdulillah. Ngene kula pun meh pinten gansal tahun apa nggih. Kalau wingi Ahad niku gropyokan tikus ngoten nggih. Pun setahunan kadose Lampung. Ket pilihan niku nggih. Ket pilihan ngantos sakniki dados pun lumayan dangu niku mboten panen. Wah niki berarti kakean kathah sing do timbangan iki. Nggih. Wala man'u zakat illa habasallahu anhumul matar. Dan apabila sebuah kaum itu banyak yang tidak mau mengeluarkan zakatnya, maka Allah akan menahan air hujan alias kemarau, ngoten nggih. Kemarau. Nggih, niki salah satu akibat menawi kita napa kathah saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita niku ingkang sami ngurangi timbangan. Lajeng niki wa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, innakum ma'asyiral ajam, wahai umatku, para sahabat-sahabat riyen nggih, innakum sesungguhnya kalian adalah pemimpin-pemimpin al-a'ajim. Al-a'ajim niku berarti orang-orang selain Arab. Kalian adalah pemimpin. Walaitum amroini bihima, maka aku nasihatkan kepada kalian untuk menjaga dua perkara ini. Bihima halaka man kana qablakum, karena dua perkara ini banyak yang menjadikan celaka orang-orang yang sebelum kalian. Al-mikyala wal mizan, dawuhipun Rasulullah, timbangan dan takaran. Berarti dua perkara ini babagan timbang menimbang takar menakar niki kathah ingkang dadosaken cilaka. Wonten nggih pramila dipun para sahabat riyen dipun wanti-wanti supados berhati-hati
di dalam menimbang, ampun ngantos kurang, syukur-syukur luweh ngoten nggih. Nah, termasuk para pedagang-pedagang niki menawi nakeri napa gula, beras niku langkung saya dipun luwi raketan sekedhik ampun ngantos kurang. Ngoten nggih. Nek asli nggih ngomong asli, palsu nggih ngomong palsu. Ngoten nggih. Menawi ragu-ragu, misalnya kalau ingin apa madu nggih, madu niku. Wah, niku menawi jenengan ragu-ragu asli napa mboten. Niku nggih ampun ditulisi asli. Ngoten nggih. Niku wujud kejujuran kita. Nggih. Masyarul muslimin rahimakumullah. Nggih. Saking ayat niki saged kita pendet pelajaran ugi bilih tingkatanipun muamalah khususipun dalam hal perdagangan, interaksi dengan orang lain iki enten sekawan level kirang langkung atau 4 tingkatan. Tingkatan yang pertama adalah tingkatan yang istimewa. Tingkatan yang kedua adalah tingkatan adil. Tingkatan yang ketiga al-mutaffif, jadi curang. Yang keempat adalah sangat curang. Tingkatan yang pertama adalah tingkatan yang istimewa. Tingkatan istimewa itu ingkang kados pundi? Tingkatan yang istimewa di dalam berinteraksi, bermuamalah dengan orang lain, khususnya dalam perdagangan. Ia memberikan hak orang lain dengan sempurna, bahkan dilebihkan. Atau sekilo diluwi sithik, sak liter diluwi sithik. Niku tingkatan ingkang istimewa. Ngoten nggih. Dan ketika ia dicurangi oleh orang lain, kalau kan sebagai penjual, sebagai pembeli delala kok dicurangi. Nah, maune tumbas bensin, ngomongnya seliter, bandang ditaker mboten enten seliter. Menawi dicurangi, ia mengikhlaskan, mboten kok protes ngamuk-ngamuk, mboten, ning ia mau mengikhlaskan. Wah niku tingkatan ingkang istimewa. Lajeng ingkang nomor kalih tingkatan adil. Tingkatan adil niku standaripun di bawah yang istimewa. Memberikan sesuatu dengan sempurna. Sak liter nggih sak liter, sekilo nggih sekilo, tanpa bonus. Berarti ngepres. Berarti rada util sithik niki nggih. Ning angsal mboten. Nggih angsal sesuai haknya, sekilo ya sekilo, seliter ya selikur, ora luweh ya ora kurang ngoten nggih. Tapi jika ia dicurangi menuntut ngoten nggih, wah ini kurang ini, harusnya 1 kilo ini masih kurang 1 on, ditagih. Angsal mboten? Angsal kemawon hakipun to nggih. Nah niki adil. Nah, sing mboten angsal niku tingkatan nomor 3 kalian sekawan. Ngoten nggih. Ingkang nomor 3 niki tingkatan ingkang disebut teng ayat niki al-mutaffif, orang yang curang bila ia membeli jaluke dipunjuli jaluke pas dengan menawi sing niki jaluke pas menawi napa piyambakipun maringi tiyang sanes utawi dados pedagang menakar untuk orang lain dikurangi niki tiyang ingkang curang, termasuk tiyang kang cilaka, wailun, celaka donya, celaka teng akhirat kalau wingi napa dipun lebetaken wonten ing neraka wail ingkang unjukanipun utawi banyunipun punika saking nanah ngoten nggih. Nah niki tiyang kang curang. Ingkang nomor sekawan niki bahkan tingkatanipun tambah curang, pokele kenemen nggih. Nek tumbas niku njaluke diluwi, tapi menawi ngedoli niku dipun kurangi, tingkatannya langkung lebih curang lagi dari tingkatan yang ketiga. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niki kaitanipun kalian perdagangan. Ya, kalau ini kaula aturaken bile secara global
secara umum bilih ayat niki mboten namung berlaku dalam hal perdagangan kemawon ananging dalam semua hal. Ingkang kedah kita imut-imut saestu bilih menawi kita nagih hak, meminta hak tanpa melakukan kewajiban, itu sudah termasuk al-mutaffif, orang yang curang. Dados sing digoleki hake kemawon waya gajian wis walek napa nagih ngoten nggih. Lek nagih niku jan getol banget. Ananging kewajibanipun boten dipun tindakaken, sregep nagih jatahipun, hakipun ning boten purun nglampahi kewajibanipun. Tidak mau melakukan kewajiban tapi menuntut haknya. Nah niki termasuk tiyang ingkang cilaka wail. Ngoten nggih, niki termasuk diancam dalam ayat niki. Termasuk di dalam hubungan kita, misalkan di dalam keluarga, suami dan istri, itu juga berlaku sama. Ngoten nggih. Suami minta haknya. Hak seorang suami ini pun apa? Hak suami atas istrinya itu apa? Diberi pelayanan baik zahir batin, nggih, dimasakke, nggih, dipun siapaken, dirawat, pelayanan zahir dan batin. Tapi piyambakipun boten purun nindakaken kewajiban suami napa? Memberi nafkah. Memberi nafkah dia tidak mau, tapi masih menuntut haknya sebagai seorang suami. Niki termasuk al-mutaffifun, termasuk al-mutaffifin ugi, tiyang ingkang curang ugi. Pun juga sebaliknya kosok wangsulipun, ibu-ibu niku menawi naming getol nyuwun hakipun, hak seorang istri niku napa? Menerima nafkah, kun njaluk duit wae ngoten iki. Ning piyambakipun boten purun melaksanakan kewajibannya, maka ini juga termasuk al-mutaffifin, orang-orang yang curang. Ngoten iki. Jadi ada uang abang disayang, tidak ada uang abang diterjang. Tapi abang melayang. Nah, terus sing digoleki duit mawon. Nah, niki termasuk al-mutaffif. Termasuk ugi hubungan antara orang tua dan anak. Pengen putra putrinipun bekti dumateng tiyang sepuh. Nah, pengen anak-anake do manut karo wong tuane, berbakti kepada orang tuanya. Nah, itu hak orang tua memang harus dipun bektosi dening putranipun, niku hak orang tua. Tapi orang tua tidak mau menunaikan kewajibannya, boten purun didik putra putrinipun, membimbing putra putrinipun. Nah niki termasuk tiyang ingkang curang, al-mutaffifin ugi. Nah niki wau teng masjid ngoten nggih, biasanipun lari-lari bar maghrib ngaji. Lah enten tiga anak niku mboten 2 hari ini mboten berangkat. Kalau tangleti tiyang sepuhipun mboten purun ngeterke ngoten nggih. Kados kemutan. Oh iya, berarti tiyang sepuhipun punika termasuk apabila tidak ada uzur lho, kecuali kalau ada uzur mboten napa-napa. Lah anak semangat ngaji ning mboten dipun dukung kaliyan tiyang sepuh. Nah, berarti kan orang tua belum menunaikan kewajibannya. Nah, maka jangan harap ia akan mendapatkan haknya. Hakipun apa? Gadai putra putri ingkang soleh solehah, dan dia tidak berhak untuk menagih niku. Nah, menawi tetap nagih, kowe kudu bekti karo aku, kowe iki anak. Nah niku berarti termasuk al-mutaffifin. Nah,
Dados menawi kita gambar kita wangsulaken teng level melih tingkatan kala wau. Tiyang ingkang pun menduduki level yang istimewa niki mboten kakean tuntutan, tidak banyak menuntut. Piyambakipun fokusipun apa? Ngelampahi napa ingkang dados kewajibanipun. Wonten masalah hak niku nomor kalih. Sing penting aku nglakoni kewajibanku. Nggih, kewajibanku nafkahi garwa nggih kula nafkahi zahir batin perkara mengke garwanipun punika maringi hak napa mboten. Lah niku urusan kedua. Niku tiyang kang istimewa. Wonten nggih. Kinten-kinten dados tiyang istimewa niku gampil napa abot. Abot. Nggih minimal niki levelipun adil wonten nggih. Adil dados imbang antara hak dan kewajiban wonten nggih. Ingkang baken niki ingkang terakhir ampun ngantos kita dados tiang-tiang ingkang zalim nggih, tidak memberikan hak niku termasuk tiang ingkang zalim nggih. Rasul paring dawuh adzulmu salah satun ingkang nami kezaliman. Zalim niku enten 3. Ingkang sepindah fadzulmu la yaghfirullah, zalim yang tidak diampuni oleh Allah. Yang kedua wadzulmu yaghfiruhu, zalim yang diampuni oleh Allah. Yang ketiga wadzulmu la yatrukuhu, kezaliman yang tidak akan dibiarkan oleh Allah. Setunggal zalim sing boten dipun ngapunten, kedua zalim sing dipun ngapunten, ingkang ketiga zalim yang tidak akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa amma dzulmul ladzi la yaghfiru, perbuatan zalim yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu fasyirku, perbuatan syirik. Qala ta'ala inna syirka la zulmun azim, bahwa perbuatan syirik itu adalah zalim, perbuatan zalim yang sangat besar. Terus menawi jenengan menyekutukan Allah ini termasuk perbuatan zalim. Ketika jenengan kok mboten tobat ngantos jenengan sedo, lah niku teng akhirat mboten dipun ngapunten ning nek dosa-dosa lintunipun. Nah, niki masih ada peluang teng akhirat, meskipun di dunia belum sempat bertobat, tapi ada peluang besok di akhirat diampuni. Ini sampun kita bahas waktu kita bahas hisab yasira. Nonton nggih. Lah, ingkang perbuatan zalim kedua, wa amma dzulmul ladzi yaghfiruhu, adapun perbuatan zalim yang diampuni oleh Allah adalah zalim kepada dirinya sendiri, yakni lalainya pada hak antara dirinya. Kados contonipun wayahipun sare, jenengan mboten sare melek ngedur terus pitung bengi pitung dina niku berarti zalim mboten? Zalim. Tubuh niki punya hak untuk istirahat, kok jenengan mboten paringaken hakipun istirahat niku berbuat zalim. Nggih. Terus padaran niki butuh asupan makanan, jenengan poso kok pitung dina pitung bengi mboten dahar, zalim mboten? Nah, zalim. Lah niki zalim ingkang dipun ngapunten dening Gusti Allah menawi piyambakipun purun nyuwun pangapunten dumateng Gusti Allah. Wa ammal ladzi la yatrukuhullah, dan kezaliman yang tidak akan dibiarkan oleh Allah adalah fadzulmul ibadi ba'dhum ba'dha hatta yadinu li ba'dihim min ba'd, adalah kezaliman antara manusia pada saudaranya yang lain sampai mereka saling memaafkan. Perbuatan zalim panjenengan dumateng tiyang sanes niki boten bakal ditekne kalih Gusti Allah, tetep
kalih Gusti Allah dimintai pertanggung jawaban. Ngoten nggih, benjang bakal dipun tuntut ngantos riyin asring kawula aturaken tiyang ingkang bangkrut teng akhirat niku tiyang ingkang dipun kempalaken wonten ing akhirat teng padang mahsyar dipun timbang piyambakipun termasuk ahli swarga wonten keranten sregep ngibadah ananging keranten piyambakipun nalika teng donya tesih gadah tanggungan zalim dumateng tiyang sanes kala wau akhiripun ganjaranipun ingkang kathah kala wau dingge nyaur ngoten nggih nggih gantosi tanggunganipun nalika teng donya menawi ganjaranipun pun telas dosa-dosanipun tiyang ingkang dipun dolimi kala wau niki dipun pendhet nggih ijol ngoten nggih. Nah, pramila termasuk dipun wastani tiyang kang bangkrut niku nggih keranten pun kadung napa rekoso ngibadah ananging boten saged menikmati hasilnya malah cilaka teng akhirat. Nah, pramila monggo perbuatan dolim-dolim niki wau sebisa mungkin kita jauhi supaya kita bisa hidup di dunia fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sae teng donya selamat teng donya, selamat teng akhirat.